bareng mus kalakon pun kakang kang lakoni sambut silaning akrami. Nanging emane jeneng sira amung tansah lelewa nganti angrerujit nolo. Pun kakang anggonku bingung. Anggonku lumaku nganti kaya wong golek iklinci ucul. Ibaratpun kakang iki anggonku kepengin dayuk marang sira ndak rewangi nganti babar layar. Aja nganti nemai pun kakang nganti nandang kula bundak. Senadyan kabeh maupun kakang nginanti sandung marang jeneng sira dinemune kabeh mau mung supaya akarya renyep marang rasaning pun kakang. Neng dinemune senadyan ana mbledose gunung, senadyan sewu kutha wis tak liwati, sewati wis tak takoni, dinemune sabar tanpa hati. Ya dalah sun temen uripe sentane. Anggonku kekitir iki mau mergo apa? Pamer jare kuanyar iki. Nek sing mburi iki silian. Nek iki jareku dhewe. Piye? Ayo. Derek nopun kakang manjing tilam sarung nesek sarining sari. Monggo kula aturi lerem sauntas. Keparenga kula badhe matur sinuwun. Apa senadyan rada nyeliring sithik. Aja meneh kok mung ngatur. Apa-apa tak kompo. Loh,
nganggu janji barang. Lamun kasihan putra. Kue kang dan gegadang. Putraku bakal sineng kake ngalubur dadi bawat pusarane Praja Ngastina ya. Rada dhuwur sithik aja mlorok-lor. Sedoyo mboten kagem kulawan.
Yo, kanggo. Ibarat iki kang dadi wajibing guru laki marang garwane. Lamun pun kakang keduga ambucal jejabang kang mijil saka garbamu tegese kanggo bakal stari sinisian dening sentanu kosok bali. Lamun katresnanku ndak rebahake marang putraku titi mongso kuwi aku lan kowe bakal pegat ing katres aduh. Oh, iya mau yo, kanggo api laur aluwung aku orang gendong anak lamun aku ora bisa sesandingan karo kowe. Saning pako kadyo siniran ing tirta suci linuhiran segoro madu sakwise aku nampani pratame kakang resi ana ing papan kakang resi tulosi ndak kira Senyandi Kogo us gamblang marangkah kahanan kang dumadi ing negara Mesthina garwaku Yayi Kanggo us lulus Raharjo nglairake punang jejabang dasare ibune anggone nglairake ora kurang sawiji apa malah keporo putraku Ugawus lahir tanpa pamrihan malah samengko wis ndak paringi pusaka asma Raden Dewabrata sinuwun pramila mekaten sowan kula mangayu bagya awit mijilipun ingkang putra namung nitik tepungi wimbo lekering pasuryan ing sumu paduka menika kados ngraosaken sungka sinuwun menawi toles sumangga paring dawuh menapa dananipun ya mung kakang resi kang sayektine tetah kang banget awas kiteng paningal mula ta sapa kuwi ora wekal kalamun akeh para kawula dasih kang padha ngecep ngelmu ing babagan agama lan pranatan marang kakang resi anggonmu bisa nitik rudati ning atiku karena aku nuhoni wangsa ning para mumpunmu bab kautamaning wanudya lumayan bumi kurep ing langit
Wanudya iku mungguh kamulyan lan kabagyane jarene ora bakal ana kang nguli duk rikala titi mangsa nglairake jabang bayi awit jejering atmaja mono satemene iku panerusing jiwa lan ragane si ibu satemene panerusing jiwa lan ragane malah keporo lairin putra tumraping wanudya mono kaya dene ndedawa umuring ibu nanging Kakang Resi lah kok aneh temen kahanan kang dumadi saben-saben garwaku yayi kanggo nglairake cabang bayi wis meh ambal-ambalan bayi mau ora digendong ora dikompong ora ora gelem nesepi nanging malah dibuang ana ing kali kepiye Kakang. Mekaten. Sinuwun. Menika tetela wonten sesambunganipun kalian prajanji paduka kalian Kanjeng Ratu ingkang kawu. Menawi to lampahan Gagah Putra badhe katindraken wonten pengawan Suwilu kalih. Malah kaporo menika sampun kaping sabto angin pun ikeng karwo menika buca jabang bayi putra paduka nah mekaten Kakang Resi aku lan sira sesrawungan ora lagi wingi sore mestine Kakang Resi uga gamblang anggonmu darbi pandeleng marang sentan saksuwene aku dadi ratu mung siji kang tak tetepi bisa dadi ratu kang ben budi bawa leksana saiso-iso netepi marang pepacuh pangandikaning ratu sabdane ora kena ngulawali du sepisan kudu dadi mula kang saka kuwi aku iki dudu wong wuru, dudu wong lali, tetepi aku ora nglirwakake marang janjiku prasataku duk rikala semana. Mung senadyan mangkono aku iki wong ganep cipta lan pikirku ning uga ganep rasaku. Aku ora bisa ndeleng apa maneh nganti ambal kaping 8 putraku kang ijil mau bakal dibuang ana ing telenging bengawan swilganku apa boyo bakal cures apa boyo bakal magas tunggak semu negara Ngastina Kakang Resi sinuwun paduka menika boten ateges ratu ingkang badhe mlenjani janji. Lho pirados paduka ratu berbudi bawa leksana. Ayo, ayo bab perkara ora mlenjani janji iki ra kowe gamblang. Wong kok bab kasetyan marang wanudya kuwi aku ya kaya ngucet. Setya kudu. Setya kudu. Lah nanging ingkang paduka lampah menika salah satu daling watu sandungane urip. Mekaten. Watu sandungane urip ingkang kedah dipun lampahi. Dados yang gesang menika wonten urip wonten kalih perkawis, wonten urip ana mati, ana padhang, ana peteng, ana bunga, ana susah. Susah menika kalebet watu sandungan. Namung menawi paduka mboten picaksana anggenipun nglampahi watu menika, paduka badhe kejungkel. Dados kedah picaksana kridaning ati tan bisa bedhah kutaning pasti.
Mereka dari kutu putih dalam manusia dan bisa ngumpuli korbannya garis ikan popo kawasan kakang resi yang ngandiko kaya ngunukui ora bisa ngalah ke api ikan caku ujian ya baper korwoki belanji mengkotak kutu haku yang ngunukakan ayo berekno aku bakal munggah yang sangkar palangkatan mengukum marang karasan itu monggo.